Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, perkawis sampah taksih dados perhatian ing maneka wilayah. Satunggali wonten ing kawasan Banjarharjo. Tumpukan sampah katingal cetak ing sawetawis titik lan dados keluhan warga amargi saged ngganggu kenyamanan saha kareksikan lingkungan. Kangge mangertosi kahanan ing lapangan, kita pada sesambungan kalian kali wartawan kita. Matur nuwun, kulo Eka Puspitasari badhe laporkan langsung ing kawasan Banjarharjo. Para pemirsa, ing wingking kulo menika ketinggal tumpukan sampah geria tangga ing pinggir dalan. Ambune boten sedap kacium, sampah sumebar dumugi badan dalan. Kahanan menika sampun dangu kelampahan lan dados keluhan warga sekitar. Kulo sampun sesarengan kalian warga sekitar. Pak, wiwit kaping pundi tumpukan sampah ing mriki wiwit katonton? Kirang langkung 3 bulan, Mbak. Wiwit rumiyin namung setitik, nanging sakelajengi saya akeh. Menapa kahanan menika ganggu aktivitas warga sakubengipun, Pak? Enggi sangat ganggu ambunipun nyengat. Mlinginipun nalika awan lan ketah laler. Miturut panjenengan, punapa ingkang dados penyebab utami sampah menika tansah numpuk? Kadasipun pembuanganipun kirang lan jarang dipun angkut saha kasadaran warga taksi kirang. Kenyuwun pangapunten atas wekdalipun, Pak. Inggih punika tanggapanipun warga babagan sampah wonten ngriku. Para pemirsa, ing papan menika ugi kontoton para pemulung ingkang milah sampah. Ayo dipuntakeni langsung. Nyuwun pangapunten, Pak. Wiwit kaping pundi panjenengan makaryan ing mriki? Sampun kirang langkung kaliwulan asri mriki amargi sampahipun kathah. Menapa kathahipun sampah menika saged biyantu pakaryan panjenengan, Pak? Saged biatu golek barang bekas. Nanging sakiatosipun bebayani ambunipun atos lan kadangkala wonten sampah bebayani. Menapa tumpukan sampah menika saben dinten saya nambah, Pak? Nggih saben dinten mesti nambah mliginipun sasampunipun udan. Matur nuwun atas wekdalipun, Pak. Matur nuwun, kula Farah Fadila wonten ing titik sanes ing kawasan Banjarharjo ing sadawane dalan menika tumpukan sampah katon mengganggu para pengguna dalan sa pejalan kaki utawi pengendara. Nyuwun pangapunten kados pundi penemune panjenengan babangan kahanan sampah ing kawasan Banjarharjo menika? Miturut kula sangat prihatin margi dalan dados rega lan bokat nyenaken kangge dipun liwati. Menapa keberadaan sampah ngeganggu aktivitas panjenengan? Inggih langkung lajeng menawi nitih sepeda motor ambunipun nyengat lan dalan dados langkung sempit. Punapan pangajeng-ajeng panjenengan tumrap permasalahan sampah menika? Kula ngajeng-ajeng pangamarentah langkung tegas lan masyarakat ugi kedah langkung sadar boten bucal sampah sembarangan. Para pamirsa, warga ngajeng-ngajeng supados sampah ing kawasan menika saged enggal dikapun rampungi supados banten nimbulake dampak ingkang langkung awon. Kula Eka Puspitasari wangsul datang ke studio. Mekaten pawarta kita babagan permasalahan sampah ing kawasan Banjarharjo. Kesadaran babarengan sangat dipun betakeun supados lingkungan tansah resik lan sehat. Kula Cika Muntasyah Hanafi matur nuwun sanget ngantos pinanggih malih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.